Nek sampean ngendika sampeyan ae dhewe ngrekoso urip sampeyan teng Karang Kadempel. Terus kowe arep ngapa? Kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Astina. Lho, piye? Tegese kowe wani karo Begawan Durna. Lho, piye ta cah iki? Posisi ngene iki mboten ateges kula wedi. Kula wani sekecap padha sakecap karo sampeyan niku merga kula wani Mrembar. Ora kok kula perkara wedi. Kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa. Lho, mbok kandha bali. Ijen padha ijen karo sampeyan. Nganti sampeyan iso menang karo aku. Meguru karo wis 20 taun. Gong. Kuwi rapisan rapindo mesti gawe masalah kaya ngono. Gong. Kowe apa itu? Mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok. Santai wae to. Kowe goblok kok goblok piye? Ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar. Nganggo utek ngomong. Kene iki ya karo mikir padake. Terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki? Wah, tenan dijaluk neh dite. Ha iya. Iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani. Ben mengko ana terusane. Konjur padake ora kok ganggong-ganggong. Lha nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing tak wedeni apamu? Bagong, gandeng aku tak bengok wis cereng-cerengan. Mulai iki ayo padha didadekake. Ayo metu Jawa, ora bakal wedi arek. Ayo. Wah. Ana tetembungan jagung bakarane. Endi? Lho kok endi? Ana, Pak. Sak ngerti ku mung sate kambing. Wah, wis cilaka tenan. Kok cilaka piye? Durna wani, ayo tandangi. Kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane. Saya tak takon karo Ndara Wisanggeni. Kowe arep takon apa, Bagong? Sampeyan mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to? Mbantu karo bapakmu ora mbelani. Lah saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa. Kusik. Aku mbantu le mbangun lho, ora ana mbantu perkara liyane. Biar ora. Nek Siwa Semar mbangun desa aku mbantu, nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa. Ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok. Kowe kisane mung modal lambe. Ya maju ora. Kaya inspektur rasane. Ndarantasena apa, Gong? Sampeyan bantu kare Semar to? Bantu mesti. Nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke. Aku yo mung bantu ling bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut. Aku sirku ndelok jagat iki supaya tentrem, ayem ora ana regejegan. Ha terus fungsine kula nantang Durna niku mau. Lho, sing nantang sapa? Kula. Kok sing temandang aku. Nek wani nantang wani nandangi. Ya, iya ora masalah. Oke. Kita wis do pidak jempol iki kita. Ndara Gatot Kaca. Nggih. Saman nate kemutan mboten? Perkara apa? Biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka? Iya. Niku asline sing ngetutke meng kula. Petruk ora wani tekan kawah, Gareng ora wani tekan kawah. Napa meneh Semar nek kena panas leleh. Sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula. Apa biyen aku akon? Nggih mboten. Ora kewajibanmu to? Nggih. Ah terus kula tak takon, kewajiban sampean napa? Aku dadi satriyaning praja. Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel ajeng diserang para Kurawa. Sampean pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Ya. Kurawa kudu mundur tekan negara Astina. Ya. Dadi kewajibane sapa?
Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petro kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Tru? Asem e. Ndaran Tarjo? Nggih. Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah, iki kok bloko banget to iki. Iya, Bagong awakku kesel tenan, Bagong. Nggih, nggih, Bapak. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa, Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mengiso bantu 150, Bag. Kok tekan dhuwit to iki? Kula niku nantang para Sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu, Bagong, aku ra iso piye-piye. Kadang-kadangku ora mbelani, nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya iki. Bengi iki ora ana sing mbantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus aku njaluk pamit ya, Pak. Arep nendi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero lara, Pak. Mun jawab ya, Pak. Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk bathine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyuwun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petro, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Tru. Mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelekmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu. Ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Kok dadi kaya ngene kane, Pak. Nyuwun pamit. Begawan Durna Kurawa iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Tru, mbok orane to, Tru. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Kowe ora sayang karo aku abdimu ora tok belani kowe. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya ya. Inggih, Kakang Mas. Asem iki do beda aku. Tak plotroke kathokku. Aja. Blogegku kesadulita. Lit. Mal. Yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta
Lah kok ting gruduk tak kira kawula karang kadempel tole ndara ndaramu lancur-lancur Pandhawa padha rawuh tekan kene Nala Gareng. Waduh ndara wis anggeni ndara Antasena ndara Abimanyu ndara Karukaca ndara Antarjatra padha rawuh mrene. Wagong lho iki lho rasa tresnani ndara-ndara karo bapak ndara wis anggeni ndara Antarja ndara Karukaca ndara Abimanyu ndara Antarja tekan kene. Ketuane mesti ngarep Dewi ya, Truk. Cilik ning gleleng. Ha iya. Ha sing mburi dhewe kae wedi kabeh karo ngarep kowe nggih. Kakang Antasena, Kakang Karukaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu, ayo melu aku. Yo grutuk rono nyolongi pelem. Nyolongi pelem dengkul matos kowe ora. Ku krungu kok. Ah krungu ora apa-apa. Wilujeng Den Siwa Semar slamet tekaku. Bektiku katur ya, Wa. Nggih, kula tampi. Aku ngaturke bektiku katur ya, Kek. Nggih, kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Nggih, Ndara Gatotkaca kula tampi. Siwa Semar aku ngaturke bekti. Ndara Abimanyu kula tampi. Siwa Ismaya aku ngaturke bekti. Ndara Antarja kula tampi. Nala Gareng slamet. Mangidunipun Ndara Wilujeng. Slamet kele, tekle. Piye rek? Jane ora trima atiku aning bose. Ha iya. Wis ora apa-apa. Wilujeng Ndara Antasena, bekti kula kunjuk. Yo. Tak tampa rek. Garing padha slamet. Pangestunipun Ndara Gatotkaca, Nala Gareng padha slamet. Pangestunipun Ndara Abimanyu Wilujeng, Nala Gareng padha slamet. Padha kok plada. Padha slamet. Pangestunipun Wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Ndara bisa ngeni bekti kula nggih Den. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana ya Petruk nggih. Ndara Antasena ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana nggih. Ndara Karukaca ya Petruk pangestuku Tampanana nggih. Ndara Abimanyu ya Petruk pangestuku Tampanana. Ndara Antarja ya Petruk pangestuku Tampanana. Gendi kowe, Gong. Ndara kula idem. Lho. Kok ming idem kakean cangkem, Truk. Eman-eman sing nggo nyambut gawe terus e. Hawe iki lumantamu swara kok dieman-eman. Ndara wis anggene Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena, Ndara Abimanyu. Bekti kula kanca nggih, Den. Nggih, kula tampa. Wis. Ngawur ora. Pripun enten napa? Napa diutus Kang Rama? Napa enten wigati Siwa Semar? Aku mung bakal nyatakake impen sing tak lakoni, Wa. Sampeyan ngimpi napa? Lho, sampeyan ngimpi napa, Ndra? Sampeyan ngimpi napa, Ndra? Dek kapan Den ngimpi? Mengko gek bareng kali kula. Kowe ngimpi apa? Isin ae, Ndra. Ngerti-ngerti ngelilir ya aku iki. Ora usah sok modho-modho ora. Ngimpi kok ora. Kakang Semar, mula aku nganti kadang-kadangku Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja karo Kakang Abimanyu prapta ning Karang Kadempel, sayekti mung bakal njumbuhake impen sing tak lakoni, Wa. Ha nggih, sampeyan iku ngimpi napa? Wong sing jenenge impen iku ora kudu kelakon lan ora kudu kababar dadi kasunyatan. Ora kanthi kanyono-nyono. Siwana Yantaka lenggah ana ing pendhapa padukuhan. Nanging gumebyar cahyane kaya mangku sanggiwang rembulan, Wa. Weh. Piye kowe? Semar mangku Dek Wulan. Us. Bagong nek ora krungu kupinge digebek sik kono. Apa piye maksude? Mangku sanggiwang rembulan. Wah, krunguku kok mangku Dek Wulan. Yang kowe. Wah. Langsung pemburu aku. Ah iya rembulan kok Dek Wulan ora. Monggo bareng tak caketi para putra kena dayaning sanggiwang rembulan wekasan salirane Kakang Antasena, Kakang Gatotkaca, Kakang Antarja, Kakang Abimanyu melu mawa cahya. Siwa, iki werdine apa?
Mula banjur tumune aku sowan ora ing Randu Kumbala nglumpuhke kadang-kadangku pring Gondani. Jangkar bumi lan Tanjung Anom ing wigati bakal tak irit sowan ngersaning Siwana Yantaka. Lan apa to wigatine? Yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe gegayuhan, yen to pancen Siwana Yantaka kuwi duwe kekarepan, anak-anak Pandhawa ora bakal mangku asta wisuh lumuh ngentasi perkara. Mesti aku bakal sak biantu karo Siwana Yantaka wae. Wah. Pancen bocah siji iki kena disebut wiji sejati ya iki, Petro. Lah nggih. Wong aku lagi rasan-rasan. Lah kok dadi wis padha priksa. Lho. Siwana Yantaka grenengan kaya ngono kuwi tegese Siwana Yantaka bakal duwe karep. Kula niku rak mung kepengin bangun desa. Kula niku mung kepengin bangun desa ning syarate miturut wangsit sing kula tampa rada abot. Monggo anak-anak kula kongkon do ora sagu. Lho, Nala Gareng Petruk Bagong ora gelem dikongkon, mboten purun. Anak model apa kuwi aku tak takon. Ing ngatasi dikongkon karo bapakne kok ora mangkat kuwi. Lah nek cara aku rasa anak-anak wae, pateni wae ngopo? Waduh. Modar iki, Tru. Ha wong aku ya urung muni ora sagu kok Pak Ming aku ngandhake nek sikil kuwi barasa murat. Nyatane do duwe alasan dhewe-dhewe. Bapak arep kongkon aku nanti, Pak. Sendika dawuh, Pak. Lho. Ming aku sing sendika, ha to, Pak? Ora. Oh, asem e. Ora kompak Semar karo aku kok plotroke kathoke. Aja, Gong. Ora kompak karo bapak arep diplotroke kathoke. Taboki bokonge mangkel aku. Ceplek-ceplek ngono kae. Kurang ajar. Mula yen pancen syarate kuwi aku entuk dikeparengake ngerti. Mengko aja anak-anakmu nyeng budal golek syarat, aku nyeng golek syarate supaya kaleksanan pambangunan ing desa Siwana Yantaka. Lha niku ya gumun. Lah nek syarate kok dadak siji Sekar Wijaya Kesuma, loro Pustaka James Klimasada, telu Pusaka Mandura, loro cacahe Kyai Nenggala, Kyai Arugara. Kakang Antasena, piye? Piye Kakang? Adidum, rasa kuwatir. Aku karo kowe ning Ndarawati. Mengko nek Siwa Kresna ora maringake sapa wah ajiare kabeh. Ora kasar kaya ngono kuwi. Lah Witena, mungsuhmu nek wani karo wong Ndarawati aman Setyaki lho. Aku ki ra wedi rumak cilik. Aku ki ra wedi, aku ora sapa-sapa ki ra wedi yo. Aku ora wedine karo wong sing sok nganggo training abang. Rungokno, Tru. Tru, rungake. Wah, metenteng juan ora. Piye, kowe lagi ngerti nek Ndara Antasena iki medine karo Suwanto. Agamanmu ya apa? Weh, untuk wis ra ana kabeh. Takmut. Mesti risi. Heeh. Kuwi mengko didum. Lah terus sing ning Ngamarta kuwi dia pasrahke karo anak-anak sing ditresnani karo para wong den Pandhawa. Sapa? Kakang karo Abimanyu. Oh, Kakang karo Kakang Abimanyu. Oh, iki lak anak emas. Wanggre suwang negara Ngamarta. Wo. Ngono. Pandhawa lilih kabeh. Kowe lah cocok. Lah terus sing ning Mandura, Kakang Antarja. Ora ana kancane, ben dikancani Bagong. Kula mboten iso niku. Lah ngopo? Nek awake rada meriang e. Gong, ming ning Mandura kok. Wah, Mandura iki gawat e. Baladewa e, Tru. Nek nganti kosowan mrana ajeng nyuwun ngambil Nenggala kali Alugara. Kepiye? Matane ra mlek. Nenggala disine dugang cangkemmu. Modar ora kowe. Kowe wae kono sing melu. Aku lu sikilku asam urat kok. Gareng wae. Lho iki tangane tikle miprate kira sikile becik kon tekan Mandraya manarmu piye to? Nganu mawon kula usul Ndara Antarja piyambak mawon. Nggih Den, kendel lho nika. Tenan luwane ndi dhewe wani nggih Den nggih. Ya saura-urane ana kanca, monggo kanca sing tak cocoki ming kowe Bagong. Waduh. Wis ngrekos iki wis. Ngerti aku ora melu wayangan acarane ngene iki. Ya ora melu wayangan ya ditakokke wong kowe iki termasuk favorit e. Hah? Termasuk favorit. Nggo ngilangi lumut. Kae kaporit. Favorit ngono lho. Ha iya. Wis rasa disilaki kudu saguh. Lah nek ngoten kula mung kari manut mawon, Ndara.
rikat lampahing rata tanpa ndara pateng sukuning argeram kang tumingal ram kang lumingal dendeng saingga praja praptaning Begawan Durna tuwin patih Harya Senguni dumrajog tanpa laraban kaget lah kok karang kadempel dayoe ndlidir kaya ngene Nawa Gareng dalem Pak sawise putra-putra Pandhawa iki kok kasepuhan sing rawuh lho sapa iki sapa ya Truk aku ora ketutupan bokonge Semar Begawan Durna kasepuhan Gong kasepuhan mayit lho mayit dengkulmu Begawan Durna Patih Sengkuni mau kita melu mlebu bareng karo anak-anak Pandhawa komplit nang kene kok njur nglesot metu meneh. Sajake gila sajake. Sajake ayo. Wong ki nang ngras tumindak eleke mesti weruh kanan iki mesti wedi sik, Tru. Wis ben dibagekke karo bapak. Bagekno Pak rawuhe Begawan Durna. Nek ana apa-apa iki mumpung ana putra-putra Pandhawa mesti ora bakal wani tumindak piye-piye. Penemban wilujeng. Gandhok bleguduk suaru gembol sumorante. Ya Semar slamet tek aku. Pangestuku Tampanono ya Semar. Kula pundi nggo jimat. Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanono. Nun inggih sanget anggen kawula muli dadosaken jimat. Bekti kula penemban. Oh iya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanono ya Petruk. Nggih wilujeng. Bekti kula penemban. Oh iya Bagong. Pangestuku Tampanono ya Bagong. Ngene nggih, sanget anggen kawula kok mboten nitih kuda. Hus. Ora tau numpak jaran. Oh nggih ampun. Ngapunten lho ming nyuwun prisa. Kowe takon ning sengkring ning ati. Nggih nyuwun ngapunten karang ya ming takon kok. Eyang Durna wilujeng. Wis anggeni slamet tek aku wis anggeni. Bektiku katur ya Eyang. Iya tak tampa Cah Bagus. Eyang Durna slamet rawuhe Yang. Loh, iki Antasena. Heeh. Slamet Antasena pangestuku Tampanono. Eyang Penemban bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Bekti anu pangestuku Tampanono ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat Eyang. Bekti kula kunjuk Eyang.
Iki kaya suarane Gatotkaca, Radyora Permana mlebu ning padukuhan Karang Kadempel. Inggih, ingkang wayah ing pringgondani. Pangestu Tampanana, Gatotkaca. Eyang bekti kula kunjuk. Loh, iki kaya suarane Antarja. Inggih. Pangestu Tampanana. Kanjeng Eyang bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Irawan. Inggih, dasar kepara nyata. Pangestu Tampanana Irawan. Inggih, Kanjeng Eyang kula bekti kula kunjuk. Iki kaya suarane Janaka. Inggih, bekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Tak tampa Janaka Pangestu Tampanana. Wah. Oh, cangkeme Bagong. Iki senengane bebeda kok, Gong. Seneng ya aku. Ayo pendhita gleleng ning mripate lamur. Dadi ora nek dienggo dolanan ki iso. Wong ora ana Janaka kok ya. Apa iki kaya Gatotkaca kaya Antarja. Berarti wis lamur ta, Tru? Oh iya, wong mulane kae apa kacamatane digandulke ning dodoke apa. Dinahi rantai. Nah engko nek ora permana sapa-sapa terus dipasang. Penemban, enten apa? Rawuh wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar. Pramtaku ning Karang Kadempel kuwi sepisan tilik marang kayuwananing kulawargamu lan anak-anakmu kabeh para Panakawan. Dene ndungak angka loro, pramtaku iki ora saka karepku dhewe nanging aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Lan kacarita anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi Semar. Nyumpena. Pancen kepara nyata. Lah, sumpenanipun babakan menapa? Nalika semana anak Prabu Duryudana paring dawuh kalawan aku, yen to 7 dina ing kepungkur mau ngimpi ketemu karo kowe jroning pangumpen. Nalika semana gumebyar cahyamu mawa teja. Mongko nalika kowe lungguh, katon banget yen to kowe nembe mangku Sang Hyang Rembulan. Nalika semana kowe paring dawuh kalawan anak Prabu Duryudana, sinuwun. Monggo kula aturi ngasta. Rembulan menika Sang Hyang Candra menika wonten negari Ngastina. Menika dados sarana tentrem, ayem, rukun lan saya nginggahaken derajat pangantipun sinuwun Prabu Duryudana gregah wungu saka nindra anak Prabu Ngastina. Tumuli dawuh karo aku supaya suwana ning Karang Kadempel ingkang wigati Semar. Ora ana kejaba mung dina samengko aku kadhawuhan supaya mboyong marang kowe nang Negara Ngastina lan kowe kudu iso njlentrehake apa ingkang diparingake marang Prabu Duryudana, apa ingkang mbok caosake marang Ratu Ngastina. Merga tembunge jroning impen mau, yen sinuwun Prabu bisa mboyong, ya kuwi pewujudan ingkang mawa cahya ingkang mapan ana ing pepangkonmu mau bakal saya kuncara negara Ngastina. Wis kuwi wae sing bakal dadi aturku marang kowe. Yen kowe saguh, ayo mangkat. Ning yen kowe ora saguh, sebabe apa? Mara gage kowe matura. Lah kok kabeh do ngimpi aku ki ngopo? Dadi lakone, Pak? Semar bangun desa. Ah iya. Wis diwangsuli wae. Bapak kersane piye? Nek kersa ya mangkat. Nek ora kersa omong karo Begawan Durna kuwi. Ora gelem rono, no. Alasane apa? Amboyenmu kumat apa piye? Bapak iya amboyen. Nek lungguh dadak masangi krikil. Dipas-paske. Gak omong, Pak. Ha engko nek Begawan Durna nesu perkara aku ora gelem ning Ngastina. Lho. Ha iki ana nom-noman pendhana iki nggo ngapa? Teng Pendanang iki. Gus. Iki kok karo bendarane kok. Ndara Antasena ana, Ndara Gatotkaca ana, Ndara Antarja ana. Namung kon Jatasi Durna sago nggih, Den? Hah? Sing tetek ta. Rasa ora ndek rasa kepenak. Sago ta Ndara Antasena? Ya nek Eyang Durna salah tur ora kena dikandhani, nek tumrap aku hukume Antasena ki sapa sing salah tur ngeyel, wajibe dijotosi. Kusik. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Perkara iki aku ora bakal ngeyel. Ning aku mung kepengin ngerti Semar kuwi gelem sowan ning Ngastina apa ora? Nek gelem ayo tak boyong, nek ora sebabe apa? Ming kuwi tok aku ora bakal ngeyel. Nuwun sewu. Kula niki lagi arep duwe gawe. Loh, ngapa? Mecah sirahe Bagong apa piye? Gong. Arep dipecah sirahmu. Wah, pecahe sik to. Iya. Ora ngawur nino. Sang arep kok ora ngapa-ngapa diwarai. Wah, geceke sirahe. Urung ana masalah kok. Gawe masalah, Pak? Oh iya. Kok bapak kok ya manut iki piye iki?
Kaya iya. Sing ngomong sapa iki mau? Bagong. Weh, tak kira Ndara Wisanggeni. Ah, beda. Wisanggeni cilik kok. Aku gedhe kok. Beda no. Nek aku gedhe nek ditemesok tambah gedhe kok. Nuwun sewu, kula niku nedeng gadah damel. Lho, kowe duwe gawe apa? Kula kepengin bangun desa. Mula nem-neman Pandhawa sami rawuh wonten mriki, lancur-lancur Pandhawa sami rawuh wonten ing papan mriki, mergi kula kepengin bangun desa. Mujudake desa ingkang kebak karukunan, kabagyan, katentreman lan nampi berkahing Wang Mahanasa. Mongko syarate nggih pinten-pinten syarat sing kula ajeng kula gayuh. Nek nganti desa niki kula tinggal, napa sing kula jangka ora bakal kasembadan. Semar, pripun? Kowe iki tekan Ngastina ming sedhela, ngono? Tekan Ngastina ming sedhela, ming matur ngesanipun anak Prabu Duryudana. Sinuwun, kawontenanipun kados mekaten, menika wujudipun mekaten, menika wujudipun kados mekaten lan naminipun mekaten. Mergi menapa panjenengan ngimpi ing mekaten menika, jalaran tegesipun artosipun mekaten. Meng kowe cukup ngono wis rampung, kowe njaluk bayar pira? Nggon ngomong kowe njaluk bayar pira? Dijoli dhuwit pira kaya omong. Aja meng yutan, yen perlu miliar. Aja meng miliar, yen perlu triliun. Kuwi kok bakal diparingi dening anak Prabu Duryudana. Nek kowe nampa dhuwit saka negara Ngastina, uripmu ora kaya ngene iki, iso nggo bangun pendopo, iso nggo bangun teras, kowe iso tuku kendaraan. Manganmu sepentino ora ming sego jagung ning beras raja lele, nek kurang enak ya raja kutuk. Kuwi kok iso nglakon kabeh tak kandhani, iso nglakon kabeh Waton. Kowe gelem tedak ana negara Ngastina, kowe gelem sowan ana negara Ngastina. Nanging nek ora gelem sowan ana negara Ngastina, Semar, ora jeneng aku ngancam lho. Ora jeneng aku ngancam. Ning apa kelakon aku ngruda peksa karo kowe? Nuwun sewu. Napa sampean mboten menggalih? Enten riki kathah lancur-lancur Pandhawa sing saguh mbelani kalian Semar. Oh, kowe ngendelke bocah-bocah iki. Kowe ngendelke nom-noman iki. Kowe ora melek apa Semar? Iki meng putu-putuku, iki meng putu-putuku. Selagine bapak-bapakne wae do wedi karo aku, do gila karo Begawan Durna. Lah kok aku meng tok gegiro karo putu-putuku dhewe, karo anak-anak Pandhawa. Apa bakep nek aku wis ora anak Pandhawa iki aku wedi karo kowe? Oh, aku ora bakal gila karo kowe Semar. Nek kowe ora gelem, kowe tak rudha paripeksa Nayantaka. Ngandel ora? Bocah iki arep ngopo iki? Hei. Arep metenteng ya, Pak. Ayo metenteng tunguk ngisor, tunguk dhuwur metenteng keleke pasrai. Wis tak semprot. Ndandurna. Loh, iki Bakong. Arep ngapa kowe? Sampeyan wau ngendika pripun? Semar nek tekan negara Ngastina ajeng mangkahi pinten miliar? Pinten triliun? Sampeyan tahu wae Semar niku mata duwiten. Sampeyan tau ngerti lho, Semar niku teng pundi-pundi njaluk bayar? Mboten. Semar niku ndongani sajan wae dikai dit ra gelem. Semar niku mimpin genduran wae disangoni ora gelem. Apike Semar teng mriki niki lho. Nek perkara negeske impen tok Semar terus njaluk duit miliar, duit triliun. Niku anggepe bapak kula niku mata duwiten wae piye? Heeh. Nek bapak kula niku duweni penemu duweni jati diri ora gelem rawuh teng negara Ngastina niku sebabe bapak niku duwe gegayuhan inggih menika mbangun desa mongko syarate angel syarate kudu digayuh nek bapak ninggalke desane teng negara Ngastina tegese bapak niku mementingkan diri sendiri tapi tidak mau tahu tentang keadaan orang banyak. Wah, Edian Bagong kata-katane apik meneng sik Antasena. Wah, Pak Totok ndasmu lho kowe. Weh, lali aku tak kira kowe bolone Durna. Ana ngurine Durna e. Nuwun ngapunten niki lagi serius sampun dikisro omongan kula. Lho, terus sampean kok dadi nek pancen kowe ora gelem tak boyo marang negara Ngastina, kowe tak rudha paripeksa. Bapak ngendika, napa sampean mboten wedi niki enten lancur-lancur Pandhawa. Anak-anak Pandhawa.
selagine bapakne anu anak-anak Pandhawa wedi karo aku apa meneh mung bayi-bayi putu-putuku anak-anak Pandhawa aku ora wedi nun sewu lho mulutmu harimaumu nek omong nganggo dipikir ngoten nek ngendika nganggo dipikir aja waton ngendika sak penake dhewe nek sampean ngendika sak penake dhewe ngrekoso urip sampean teng Karang Kadempel terus kowe arep ngapa kula mewakili bapak mboten ajeng tindak teng negara Astina lho piye tegese kowe wani karo Begawan Durna lho piye ta cah iki posisi ngene iki mboten ateges kula wedi kula wani sekecap padha sakecap karo sampean niku merga kula wani penembar ora kok kula perkara wedi kowe wani mergane kene ana anak-anak Pandhawa lho mbok kandha bali ijen padha ijen karo sampean nganti sampean iso menang karo aku meguru karo wis 20 taun Gong kuwi rapisan rapi nduk mesti gawe masalah kaya ngono Gong apa itu mbok wis mundur kuwi perkarane bapak kok santai wae to kowe goblok kok goblok piye ha iki nek ora digawe masalah terus piye mengko bar limbukan bubar nganggo utek ngomong kene iki ya karo mikir padake terus kok bar limbukan kilang-kilang arep ngopo iki wah ternyata dijaluk neh dite ha iya iku mulo digawe masalah Durna ora wani tak gawe supaya wani ben mengko ana terusane konjur padake ora ganggong-ganggong lho nek ngono kowe wani karo Begawan Durna sing tak wedeni apamu Bagong gandeng aku tak gombong kok wis ceng-cengan mulai iki ayo padha didadekake ayo metu Jawa ora bakal wedi ae ayo ana tetembungan jagung bakarane endi lho kok endi ana Pak sak ngertiku meng sate kambing wah wis cilaka tenan kok cilaka piye Durna wani ayo tandangi kowe wis wani nantang Begawan Durna kuwi ana tembungan jagung bakarane tanggung perkarane saya tak takon karo Ndara Wisanggeni kowe arep takon apa Bagong sampean mau rawuh mriki nak pun sendika mbelani bapak to mbantu karo bapakmu ora mbelani ha saiki nek pancen bantu niku sampean kudu sago ngundurke Kurawa kosek aku mbantu le bangun lho ora ana mbantu perkara liyane diar wera nek Siwa Semar bangun desa aku mbantu nek perkara liyane kon ngundurke Kurawa kuwi aku ora ana perkara pepundhenku Kurawa ya ora masalah wong aku ora tau weruh kowe perang kok kowe kisane mung modal lambe ya majuran kaya inspektur rasane Ndarantasena apa Kong sampean bantu kare Semar to bantu mesti nek bantu mbok tulung Kurawa diundurke aku yo mung bantu le bangun desa ora perkara kok tekan kene ora niat gelut aku usirku ndelok jagat iki supaya tentrem ayem ora ana regejegan terus fungsine kula nantang Durna niku mau lho sing nantang sapa kula kok sing temandang aku nek wani nantang wani nandangi ya ora masalah oke kita wis do pidak jempol iki kita Ndara Gatot Kaca nggih sampean nate kemutan mboten perkara apa biyen jaman sampean dijedi teng Kawah Candra Dimuka iya niku asline sing ngetutke meng kula Petruk ora wani tekan kawah Gareng ora wani tekan kawah napa meneh Semar nek kena panas leleh sing tekan pinggiring kawah ngenteni Ndara Gatot Kaca jedul saka kawah niku meng kula apa biyen aku akon nggih mboten ora kewajibanmu to nggih terus kula tak takon kewajiban sampean napa aku dadi satriyaning praja
Satriyaning praja kewajibane ngayomi para kawula negara Ngamarta. Karang Kadempel niku ke bawah keperintah negari pundi? Ngamarta. Karang Kadempel lajeng diserang para Kurawa. Sampeyan pripun sebagai satriya? Mestine aku ngayomi. Mestine kudu ngoten. Ya. Kurawa kudu mundur tekan negara Ngastina. Ya. Dadi kewajibane sapa? Sing ning Karang Kadempel sapa? Kula kali Bapak kali Petruk kali Gareng. Terus nek kowe masrahke perkara kabeh marang Garukaca, apa rampung perkara negara? Aku ngrampungi perkara negara Ngamarta durung rampung-rampung wawahi perkara Karang Kadempel. Sing gedhe pangapuramu rampung ana dhewe. Duar. Dongaku kabul. Kowe ndonga apa, Truk? Asem e. Ndaran terjawab. Piye? Sampeyan nggih mboten purung nabi kula. Ora terus terang bae ora. Wah iki kok bloko banget iki. Iya Bagong awakku kesel tenan Bagong. Nggih Bagong. Ndara Abimanyu sayangku cintaku. Ndara Abimanyu. Apa Bagong? Sampeyan tresno kali kula to? Tresno. Mbok kula dibantu. Bantu apa? Sak gedhagan iki aku mengiso bantu 150 Bagong. Kok tekan dhuwit to iki? Kula niku nantang para sata Kurawa. Sing gedhe pangapuramu Bagong aku ra iso piye-piye. Kadang-kadang kudu ora mbelani nek aku mbelani mesti aku dijothak, ora dijak dolan, ora dijak lunga. Oke. Iya. Dhewe kaya ngono ya iki. Bengi iki ora ana sing bantu karo Bagong. Pak. Gandeng aku wis kadung nantang Durna. Isen aku mundur, Pak. Terus? Aku njaluk pamit ya, Pak. Arep ndi? Methuke Kurawa, alakonane dhewe, wak ladenane dhewe, tak tandhane dhewe, Pak. Kok njewewek cangkeme? Ora ngematke ya cangkemku ki sariawan. Oh. Nek ngomong sero-loro ae, Pak. Apa jawab Pak? Yo sing ati-ati. Nek kowe mati kowe dadi kusuma bangsa. Matimu bakal dipendhem ning taman makam pahlawan. Anjuk batine apa? Mati wis ra iso urip meneh kok. Ya Pak, nyun pamit yo. Yo sing ati-ati. Petruk, kowe tega tenan karo aku? Aku lagi males kok. Lakonono dhewe. Nah aku mati lho, Truk. Ya mati awakmu dhewe kok aku bingung. Aku senengane glelengmu ora jamak-jamak. Nek ketanggur kene iki men tok rasake dhewe. Reng, apa? Nek aku mati, aku ora nyaur utangmu, ora nyaur apa-apa tak ikhlaske, Gong. Edan. Aku ngimpi apa to ya bengi iki? Oh dadi kaya ngene kae, Pak. Nyun pamit. Begawan Durna Kurawa. Iki Raden Minajingga. Ingkang sagung ngendarat karo Esa Kurawa menyang dhewe. Kok tekan kene? Aku liwat mburi omah ya, Pak. Aku bareng tekan ngarepan kok rasane tratapan keweden. Terus menggok liwat mburi omah. Mulane pitike do bubar kabeh. Lagi do angrem. Kok marahi bubarke pitik. Truk, mbok orane to, Truk. Aku bantunen. Gong, ngapa kowe ngejak omong aku? Ora sayang karo aku abdimu ora tok belani we. Rasa kuwatir, sing maju aku. Tenane. Tenan. Asli? Asli. Ming dhewe. Karo Kakang Garukaca, ya Kang? Iya. Karo Kakang Antarja, ya Kang? Oh, Dimas. Karo Abimanyu. Ya nyu ya. Inggih, Kakang Mas. Asem iki do beda aku. Tak plotroke kathokku, aja. Mundur ngono. Mangkel aku wis tratapan lho. Mangkel aku nek carane ngono, gusonaga aku nek lakon Semar Bangun Desa. Lho, kok omong apa? Adeg-degan aku. Asem iki. Saestu, Den? Iya, tenan. Wah, asem iki.
Mriki mbantu ora? Ah mestine aku mbantu. Wong Kakang Antasena kale omong kaya ngono kuwi takon. Wah! Ih kowe waduh. Kok tak pecah ndasmu lho kowe. Kok ndugang barang gemes aku. Angseng tenan. Kok jengkelit barang ora. Saking senengku. Enggak metu njaba enggak. Sampeyan metu njaba metu njero. Ya ayo nek ngono metu njaba. Karo aku bulane do seneng metu njaba ora masalah. Wah tak cocoki ndase Bagong omongane. Kowe ngapa? Kowe iki nek ngene iki asosiasimu sing elek, pikiranmu sing jorok, goblok kowe. Ora iso mencerna kata-kata kowe. Oh, petok. Kowe jenes, aku sengit karo kowe kok koyo wong-wong kaya kowe pikirane elek kaya ngene. Delok limboke terus pikirane elek kae porno kae, susune mencetot ngono kae. Kowe sing basa iki pikirane sing nonton. Wong kuwi keindahan kok. Ora, kowe menungsa ya ana wis sengit tau. Nggih, Jan nggih? Iya. Kamu tuh kok? Yo. Ndara Bimanyu? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Kaca? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Antarja? Iya Bagong aja kuwatir tak belani. Ndara Wisanggeni? Iya, wis ayo mangkat dina iki. Kakang Antasena, Kakang Garwaca, Kakang Antarja mesake Bagong. Ayo padha dibantu. Nek kira-kira mengko kalah karo Kurawa, ya wis ben ditandangi Bagong. Iki omong apa meneh? Macem-macem ora ya nganti rampung. Iya, nganti rampung ya. Prawadyabala mandekata lawan pindhi pasor tambur miang suling pepandhen dalutek miang suling pepandhen dalutek Dek Pate, pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir-sarsir mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh, pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti.
Nek bakon iku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa sing dadi palang kudu disingkirake Dipati. Oh nggih, Dursasana. Lho. Oh wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna nggih. Lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Durung Boyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Nggih, ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal iso ae kula diraken Kakang Mas Moha Mas kula diraken. Mungguing ajurit kepapak bawatnya bentar bawatnya bentar kepapaknya mungguing alogo Antasena Pakde Surtayu ya. Lah kok dadi kowe ngaglah ning dalan. Monggo sing ngendikake Begawan Durna yen to Bagong ingkang wani nyentulani rembuking bapa Penemban Sukalima. Bagong pasrah karo aku, Pakde. Perkara tentreming Karang Kadempel dipasrah karo anak-anak Pandhawa. Nek Pakde Kurawa arep mboyong karo ya kuwi kakekne Semar, aku sing ora ngeparangake lan aku sing ora ngiklasake. Mergo kakekne Semar lagi duwe gegayuhan yo kuwi bakal mbangun desa Karang Kadempel. Mula saiki Pakde kundur. Lho, bali piye? Baliku kudu mboyong marang Semar Badranaya. Nek ngono Pakde arep nekat ana wira-wira entas malam-malam bakal tak putung. Ya, wis tak antepi pancen kudu dadi pasulayan. Ning nyun ngapura lho Pakde nek kira-kira anak-anak Pandhawa kurang ajar karo para pepunden Sata Kurawa. Ora san dadak ndirasa ewuh, pekewuh. Ayo, gage bubarno para Sata Kurawa. Nyuwun pangapura nek aku kurang tata krama karo Pakde-pakdeku Kurawa. Modar. Ora sembodo karo ling gleleng. Cit. Cit. Piye mau bengak-bengok pengumuman apa ya, Cit? Aku kok ora patek gatekke. Mbah Sikur.
Waduh. Kok lambene ngemu getih kaya ngono? Meman. Sampean weruh. Sampean weruh. Kuku kula mateng. Maju. Heeh. Nggawa pusaka. Weh. Pusaka tinggalane putu kula. Piye to cah iki? Tinggalane mbahmu. Mbah kula. Heeh. Pusaka kula tumpake teng gendhewa. Pusaka kula embat-embat. Iya. Kula culke kebat kaya kilat. Keset kaya silet. Katet. Cul. Kena dadane Antasena. Oh, kula joget seneng banget. Nantun jeng. Ketoke kendangane ora ngono iki, Mas. Kuku kula wis lali. Ha iya. Nantun pokoke kula seneng banget. Sampeyan krungu kula bunga-bunga. Krungu. Pengumuman Antasena mati. Kena pusakaku. Terus bareng kuku kula balik. Niku tangane Antasena codap nyekel gulu kula cek. Terus kowe? Kuku kula wis njaluk ngapura karo sing kuwasa. Lah sebabe ra urung mati. Ha iya. Jojo kanggo jemparing trai kula man jliar. Kuku kula kejek-kejek. Dene terus candane kula jreng dumbulke sabetke sayake prol. Tiba teng sound control. Oh. Apa? Sound control. Terus teng mriki niku. Oh, ayo mulane ora sok aleman. Urung kuwi nek nganti ketemu Panakawan apa ora hancur lebur awakmu. Mula aku iso omong karo kowe ta. Aja sok wani karo Antasena. Antasena kuwi wong digdaya. Nek nganti kowe wani, padha karo kowe wani karo malaikat. Nek wani karo Antasena, aku ra iso omong kowe ayo mundur, kok kowe dadak maju, cah goblok. Man ada apa ya, Man? Ana apa kok kaya keweden? Di. Madhep rene. Waduh. Teruske ora? Ora wis. Kowe ngawur. Ngawur piye? Sing tak nggo nyocoki cangkemku apa? Ayo panahmu to. Lah kuwi salah. Nek kowe arep ngentemi karo aku arep nyocoki panah ki nggo panahmu dhewe ora. Ora njaluk panahku. Apa panahmu ngenengi karo aku kok? Mau kena tenan ora? Ora. Sedrato kaya kena. Tak kempit. Edan ran. Aku ki goblok-gobloke wong. Ameng dikempit kok bungae ra jamak-jamak. Walah, kok kaya rumasaku kaya rasane padha e. Susune nek ngempet ra mendelik-mendelik. Saedan. Pak Deku Kurawa iki janjane lucu-lucu lho. Meng kok pakartine aku ra seneng, aku seneng pakartine lu tak uripi ning kasatriyan tak nggo hiburan saben dina. Apa padake ngoningon? Paling jajalan ora. Kok metune arep wani po? Lho, lu menggenahke. Ora arep wani ngopo maneh. Karo to wani demen modar apa? Ayo ta? Wis kono mundur. Bali. Pate sengune ora gelem bali jotosi wae tadi. Hah? Piye? Pate sengune ora gelem bali jotosi wae. Iki serius. Aku soalnya dendam. Tak tese wae. Waduh. Guayane kaya cah nom tak tese. Ya tak bali. Sapa nek iki ya Kurawa sing kira-kira iso gawe seneng. Iso nggo tombo kesel iki sapa nek? Wis ra ono to. Oh, Antasena. Ora minggat dibancu do maneh dadi apa ibarate.
Hayang Durna nggawa cundha manik. Ngamuk punggung Suratamtahane Rebaya Nirwikara. Tak pasrahke marang Kakek Semar nek nganti anak-anak sing methuke ndak malah katriwandan. Kula aturi seminggah Ndara, mang semingkir. Durna kula balekke teng Sokalima ndak dadi maksiat. Den prayitna semuriris eka balik titi yoni gandayani Trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar mun katon padhang kahanan Karang Kadempel ya kek. Lah niki kula njaluk kesaguhan sing pun manate mangendikake. Sing endi? Sing sampeyan iso ngrawuhake napa dadi syarat srana nggih kula mbangun Karang Kadempel. Ya. Nek pancen ngono aku njaluk pamit, aku tak nganti adhiku wis anggeni. Sowan Siwa Ndhurawati nembung Sekar Cangkuk Wijayamulya. Nggih, menika malah prayogi. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak nganti adhiku Abimanyu. Budal sowan marang Praja Ngawarta nyuwun pustaka jamu semyang jimat lima sada. Siwa Semaraku nyuwun pamit tak budal ning Mandura nyuwun pusaka kae Nenggala lan Alugara. Matur nuwun, matur nuwun. Nek pun kelakon mang mlumpuk teng Karang Kadempel, ning nek wonten apa-napane sampean kudu iso gawe cara, aja nganti gawe kapitunane ingkang rama sedayanipun. Ning sing wigati pusaka saged rawuh wonten Karang Kadempel. Njaluk pangestu ya, Kek. Nggih ngatos-atos. Siwa Semar nyuwun pangestu. Nggih, Den. Ya, Siwa Semar nyuwun pangestu. Muga-muga kesenggadan penjangka kula, Ndara.
Jawata gum kang amurwa bumi mugi keparenga paring pangaksama paring kawula kang tan bisa pilih satu krama yakti kuat bisa rampi rukahan ning witi yaku dan jeneng winiti nalikane
Niat langaning kalang panaglar pandaan muncar tinon lir kekonang surm sorotetan padang Yayi Janaka unun timbalan Koko Prabu Werkudara usawetara dadi penggalianing pun ngakang pendak-pendak Pandhawa mlumpuk ana ing Praja Ngamarta. Lah kok dadi ora katon putramu Werkudara ingkang katon sowan ing Praja Ngamarta. Malah piranganing putra ing Madukara ndak pespadake. Ora ana suwaning si Abimanyu. Arjuna putraku menyang endi? Koko Prabu. Sampun sawetawis ugi kula mboten sumerep dhateng putra Paduka pun Abimanyu. Malah sak mangke jaring para Nayaka ing kasatriyan Tanjung Anom bilih Abimanyu sak mangke mindhang saking negari utawi kasatriyan Tanjung Anom semono uga. Wah, Antarja Gathot lan Antasena uga ora sowan ana ing Jodipati. Aku dhewe ora ngerti menyang endi dunune anak-anakku. Ning gandeng tumrap aku, Antarja Gathotkaca lan Antasena kuwi bocah nom sing lagi rumagang. Mbok menawa ana bab lan ana perkara sarta nedengi lagi seneng srawung kalawan kanca-kancane sabarakane marep kakangku. Niat langening kalanggiwan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surm sorot etan padang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos paripesame Mbawacana kasarusaning Raden Abimanyu sumawana Raden Gathotkaca dumraja tanpa lalapan Tanjapala Mandhawa ya gumulung mangung sireng sata Kurawa anut lakuning Kurawa hen patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata Abimanyu ana wigati apa dene sowan tanpa tinimbalan lan nembe wae dadi rasananing para pepundhenmu Pandhawa inggih Prabu. Sewu kalapatanipun ingkang putra ing Tanjung Anom kula nyuwun pangapunten krana sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten Praja Ngamarta krana nderekaken sangganing para kadang ingkang kapandhegan dening kadang kula pun Yayi Wisanggeni sowan dhateng Karang Kadempel inggih menika hamba bantu dhateng bot repotipun Siwanaya Ntaka Kakang Semar Darbi gawe apa kula netepi dhateng menapa ing sampun sinasmitakaken dewa tumraping kadang kula pun Yayi Wisanggeni bilih Siwanaya Ntaka wonten salebeting pasumpenan katingal mawa cahya tuwin namangku Sang Hyang Candra tumunten Kyai Semar badhe gadhah damel mambangun desa namung kemawon wonten syarat srana ingkang kedah
linampahan apa syarat sranan ninggir putraku Tanjung Anom mboten sanes kejawi namung ingkang putra Abimanyu dinuta dening Kyai Nayantaka supados nyuwun ngampil pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sadawa. Abimanyu kula wonten paring adhawuh. Apa kira-kira Kakang Semar mestine ora bakal nambuhi babagan pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Yen to pustaka Jamus kelima Sada kuwi pusakaning para Pandhawa, kuwi panguripaning kawula sak negara Ngamarta. Monggo ing atase Kakang Semar mung butuh kepengin bangun desa wae lah kok dadak abot temen. Syarat sranane kudu mboyong marang pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada. Kulub atmajaku bocah bagus. Mula bali marang Karang Kadempel matur marang Kakang Semar. Yen to Pandhawa ora keduga ngaturake pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada, nanging bakal ndak aturake pusaka lamun Kakang Semar bisa ngendikake apa to ing dadi gegayuane dene dadak mbutake pustaka Jamus Myang Jimat kelima Sada kulub. Nuwun pangapunten Bu. Haribaksa ingkang putra ing Pringgondani kemunjatur sawadya Kanjeng Prabu. Monggo kula sampun kebacut prasetya dhateng Siwa Nayantaka. Menawi ngantos Gatotkaca mboten kedugi mboyong pustaka Jamus kelima Sada. Sakmangke badhe tetel kasatriyan kula dene kula sampun sumpah prasetya parandiri mboten saged linampahan. Mrenging saking menika kepareng mboten kepareng kula badhe nyuwun pustaka Jamus kelima Sada. Upami mboten dipun parengaken dinten samangke haluwung para Pandhawa mboten ngakeni ingkang putra minangka dados putraning para Pandhawa. Nanging menawi paduka maringaken saestu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten. Sedewa wonten maring adhawuh. Sira Syadya aja nganti wedi kangel. Pisan ingkang padha bandha yudha aku ora kepengin kawula negara Ngamarta weruh Werkudara ngajar kelawan anake Janaka milara lan atmajaning Si Abimanyu Sedewa. Cangkeme ora ditata. Wah, ing atase kuwi anak Werkudara bobote mulih milih bobot Semar mbangane wong atuamu. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Menawi sampun aturaken menika sanyata sampun kula ucapaken mboten namung wonten ing lathi nanging wonten ing ati. Menawi kantos kula mboten sagetaken ngaturaken pustaka Jamus kelima Sada. Badhe wirang bebarang raos ing manah kula luwung baya tekaning pati mudhar tenane. Abimanyu anakku cah bagus. Abimanyu anakku aja banget-banget nggomu gawe wirang marang wong tuwa. Kanjeng Wong Prabu kuwi sesembahan. Wong atuamu Koko Prabu Puntadewa kuwi banget. Ndak aji-aji lah kok dadi wani kowe.
Matur ingkang kaya mengkono padha karo kowe ngorek-orek marang pasuryaning wong gerak. Kula nyuwun mampunten Kanjeng Rama. Menapa paduka Kanjeng Rama supe dhateng labetanipun Kyai Semar ingkang tansah momong dhateng jengandika Kanjeng Rama sarta angulataken dhateng Maduka ngantos sak mangke Paduka jejer minangka dados langing jagat lan curing bawana. Menika mboten merucut kaliyan labetanipun Kyai Semar Badranaya mulang karo gerangan. Kaca ngono timbalan. Mundhak dadi rasananing para kamula sak negara Ngamarta. Ingkang padha ora seneng, ingkang padha ora demen lawan sira lan bapakmu padha keplok-keplok. Mung perkara kaya ngene lha kok dadi nganti gegeran. Nggih. Kanjeng Paman keparingipun pustaka Jamus Lima Sada. Nadyan tanpa dingerteni dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa nanging tak pundhut saka ing pagedhongan pusaka Paduka gawanen. Aturna Kyai Semar, Kanjeng Rama lan Kanjeng Paman, aku mengko sing ngurusi wong tamu mbok Garukaca. Lah kok siadi mapan ana ing kene. Mugi andhatosna ing kamuningan. Sedaya sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa kula nyekedah ngrampungi perkawis menika. Kerampungan piye? Pustaka Jamus Lima Sada kula aturaken dhateng putra Kamas. Wah, ora edan. Ya aja ngapusi Alwar Kutara. Mboten. Malah samangke Garukaca pun Abimanyu sampun wangsul dhateng Karang Kadempel. Wah, jambrok tuyak. Monggo kula dherekaken. Goncang kancing langit kelap-lapaton lurkin sanging risang mawa gantung Antarja inggih kula ingkang sowanmu parang aturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning awakmu Mandura Tampanono kula menika jimat paripin dayaning kasantosan piye ana apa lah kok dadi janur gunung Kadingaren Sirat Majakundang bumi sowan ning negara Mandura. Sepinten kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Apa pancen sowanmu diutus karo wong atuhamu apa ditutup punden Pandhawa? Apa saka arepe anakku lanang dhewe? Ih, sewu-sewu kalempatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Mugi andadosna ing kawuningan sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening Siwanayantaka. Lho, Semar Badranaya ih kasinggihan mekaten eneng apa nalika semanten kula nderekaken sanggaring para putra Pandhawa ingkang sampun nampi sasmita bilih kinen caket kaliyan Kyai Semar sabab sak mangke wonten madyaning pasumenan Kyai Semar kadidene amangku sanggiwang rembulan wekasan raganipun Kyai Semar mencoro mawa cahya tumunten sinten ingkang caket kaliyan Kyai Nayantaka
katularan sing inggih menika sorot ingkang mapan wonten angganipun Kyai Semar wekasan tumunten kadang kula pun nyayi wisanggeni ngirit para kadang sedaya prapteng Karang Kadempel jebul nyatanipun Kyai Semar badhe anggayu utawi badhe ambangun desa namung mugi dados ing kawuningan wo sedaya ingkang dipun tindakaken Kyai Nayantaka menika mboten badhe saged kelampah tuwin mboten saged kasembatan menawi mboten saking pambiyanipun Padukawa Mandura lah terus aku itu piye Padukawa Prabu kedah maringaken ngambil pusaka Mandura. Lho, pusaka Mandura apa? Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Kula suwun ngambil badhe kinaros sarasana pembanguning desa Karang Kadempel Siwa Mandura. Nenggala Alugara kasinggihan mekaten. Antarsa Naka Bagindo nggih wonten dawuh. Apa ingkang mbok aturake mau banget nggone ngiyas marang Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngerti? Jagat gumelar iki ora ana ingkang jejuluk tiyang agung jaba mung Nata Mandura Prabu Baladewa. Slagining Nalendra sak pepadaku wae padha ngakoni marang Nalendra ing Mandura. Lah kok dadi ming derajate Semar kok ngiyas marang Nata Mandura. Lah kok ming derajate Semar kok ngilani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Njur saya tak takon karo kowe. Semari derajat apa? Ing atase mung kepengin bangun desa wae dadak nganggo syarat srana pusaka. Pusaka Nenggala ki pamunahing satu sekti. Kyai Alugara ki pamunahing satu sekti. Kuwi dudu pusaka baen-baen nanging paring Sang Hyang Bathara Brahma. Duh aku nglakoni tapa ning tengah alas. Yen kudune Semar ki nyawang karo jejere. Jejere mung Panakawan, mung loro saudon telu saurupan. Jejere ming batur golek syarat srana ya aja dadak nganggo ngasorake marang derajating Nalendra. Yen kaya ngono kuwi tak anggap Semar kuwi ngina karo Nata Mandura, Semar kuwi ngecek karo Nata Mandura. Antarja. Nuwun pamunten. Bebasan sampun ngantos kok namung prapteng antaka nadyan dados bledug raganipun Antarja trimah kula mboten wangsul wonten ing Karang Kadempel menawi Paduka mboten maringaken ngambil wujudipun Kyai Nenggala lan Kyai Alugara. Lho. Mekaten sampun dados prasetyaning manah kula. Wah, adal jagat dewa Pandhawa kono kowe arep nyoba karo Baladewa. Yen ngono kowe ora wedi karo Baladewa. Ajri wae nek wedi bali kula mboten wonten wangsul langkung ajri kalian Kyai Semar. Menawi ngantos kula dipun dukani dening Kyai Nayantaka sebab sedaya sampun sami nyebat Kyai Semar menika pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap bebasanipun idu dados geni. Menawi ngantos kula dipun sumpahi dening Kyai Semar menawa boten nalungsa gesang kula. Yen ngono abot Semar mbane Baladewa. Nggih, nyuwun pangapunten paripawasa kedah mekaten iblis kowe. Siwa Mandura saya sepuh ora iso meper mubal babaling kanepsun mula sora karo Antarja sak gelem-geleme apa dianggep aku kalah karo sampean yen pancen sampean ora kena dikandhani sampean ora kena dileremake rasane ayo tak ajangi jembar legane atiku Antarja ora bakal mundur padange wani petengane apa meneh. Wah Yata laruta saking Guca Sangkara kula yen amutusa sangsi wah tobat aku dadi malang krek ning ngarepe wong tuwa wis tak antepi Wah Prabu yen pancen sampeyan
disuwuni ngambil pusaka malah sajake duka yayasinipe mula sora karo Antarja. Aku ki menungso. Nadan aku bocah wingi sore nang kedurungan rasa. Aku yang dijiwit ngrasake lara, yang ditabuk ngrasake lara, apa meneh dicempalani dening Wong Prabu. Ayo, nek pancen Ratu Mandura ngejak Sulaya karo wong jangkar bumi. Tajange jembar legane atiku. Wah, panusmane jajalan wani karo Ratu Mandura. Jaluk mati cara piye? Koko Prabu, Koko Prabu. Lho, Kresna, inggih Koko Prabu. Wah, panusmane jajalan Antarja kuwi kandhane lho. Oh menungso sing jeneng Antarja kuwi kandhane lho. Sing grang ora mulang, bapakne ora mulang unggah-ungguh. Ing atase bayi wingi sore wani karo wong grang. Antarja wonten timbalan, Bu. Lah kok dadi kowe wani karo wakmu Mandura? Nuwun pamunten. Estunipun kula namung badhe nyuwun kowe ambil senjata nenggala iki yen Alugoro. Kinarya syarat srana Siwanayantaka anggenipun nemangun desa. Nanging sajaipun Siwa Mandura malah duka yayasinipi. Kula dipun cempalani, kula dipun ajar. Satemah katetangi raos sing manah kula. Kula menika nuwun sewu. Dipun lairaken menika wujudipun satriya. Menawi ngantos kula dipun pala kados mekaten, monggo kula mboten wantun do nyono cerak nyono. Dikira Antarja ki wong jirik getih wedi mati. Koko Prabu? Nggih. Menapa Koko Prabu sampun ndhawahaken asta kan pun Antarja? Ya pancen tak sengaja. Men bocah iki melek. Takon bali nang Karang Kadempel ora gelem malah nantang karo aku. Lho, kowe nantang Antarja? Mboten, kula mboten nantang. Malah kula kebaing tata krami, kula kinten mboten singlar saking unggah-ungguh. Nanging sajaipun Siwa Mandura menika ingkang nuwun sewu, mboten saged meper dhateng mubal babaling kanepson mekasan kula dipun ajar. Nuwun sewu, Wong Prabu Ndarawati menawi dados kula dipun dawahi asta utawi dipun jempalani dening Kanjeng Wong Prabu Mandura, tartemtu panjenengan Adipati Runtik penggalipun. Koko Prabu? Nggih. Saenipun samangke tinimbang perkawis menika mboten rampung, kula nyuwun ngampil Kyai Nenggala kalan Alugoro. Lho. Sing jelek iki jane sapa? Semar apa kowe? Inggih, kula ugi nyuwunaken ngampil Kyai Semar. Kose to. Lah kok dadi kaya mengkono? Supados kula wonten rencangipun. Lho. Kancane piye? Sekar Wijayamulya uga dipun beto Antasena. Lho lak dikon Antasena rego ngapa? Ngendikanipun dipun utus Kyai Semar. Samenika mangke dipun tonton kemawon. Niatipun Kyai Semar menapa? Lah kok nglumpukke pusaka wonten Karang Kadempel. Monggo sak mangke panjenengan kula rawuh wonten ing Karang Kadempel ngaturaken nenggala kaliyan Alugoro. Lho lah Semar kok dadak nglumpukke pusaka iki karepe nggo ngapa coba?
Andyapala Pandhawa mbiyuk gumulung mangung siring sata Kurawa ambahongke ing Ndarasena matur nuwun nggih. Iya kek padha-padha Ndara Gatotkaca matur nuwun. Iya. Siwa Semar. Ndara Antarja kok dereng ngaturake napa sing pun mangsanggupi. Anggen sampeyan kepengin utawi sagah ngaturaken pusaka. Siwa Semar nyuwun pangapura. Pusaka diasta dewe Kanjeng Prabu Mandura. Kosek Kakang Semar, aku tak takon. Lah kok dadi werna-werna penjaluke Kakang Kayantaka? Ya kuwi manunggalake pusaka telu. Wijaya Kesuma, Pustaka Jamus Klimasada lan Alugara Kyai Nenggala. Alugarane Kyai Nenggalane dereng ketok. Kok Prabu? Nggih. Alugara Kyai Nenggala dipun dadosaken setunggal mriku. Lho jane arep apa to? Mang dadekke siji riyen to. Dadi gatekke. Mbok menawa suda payu mayang. Bisa dienggo lakone iki apik. Sedikit tapi bermakna. Bermaknane kok napa ngandel. Niki pancen wis didhawuhi dening Pukulun Sang Asih Prana. Oh, piye? Nganggo marsih, Asih kok marsih. Marsih. Kudu dadekke setunggal niki. Nek cara sakniki kekuatan telu niku dadi siji terus mengko wonten sunar sing munggah wonten langit. Kaya film modern dah, kaya Terminator ta, Tru. Ultraman. Kok bayangke ngono kuwi, kok bayangke. Oh iya. Pancen syarat niki dadi srana. Iya menika tumedhaking kanugrahan ingkang nami Wahyu Pamomong. Piye, Tru? Sip ta? Heeh. Duka kang napa sampeyan napa kula niki mengkari manut keparingi sing gawe jagat. Mergo Pandhawa niku pamomonge wonten kalih Sinuwun Darawati kalih Semar. Kanthi sarana pikantuk Wahyu Pamomong niki pusaka dipun pendhet piyambak-piyambak. Yo. Janowo pusaka digawa inggih. Ampuh-ampuh ya, Tru. Ayo kekuatan pusaka niki dadi syarat lek kula iso mbangun desa. Mergo wis sinampiran pakanan menika dados pamomonging para kawula. Muga-muga mujudaken desa ingkang gemah ripah lo jinawi ayem tentrem rukun niring sambikala bagas kewarasan tasah sinanding Ndara.